Iya. Iya, ini biasanya tangi turun ini terus. Iya, kopi ya. Dok, kayaknya kopi. Masnya dok, kayaknya kopi nih. Iya sayang. Iya. Iki toh. Iya, kayaknya kopinya apa? Capek kamu. Kopi hitam toh ya? Iya hitam gak ada susunya. Iya, engkau nano dipasang dewe ya. Iya wes. Cekel lagi, aku Iya, stuck nyekel tak mic cekel lho ke. Robin. Iya wes. Aduh Apa kuwi? Oke, kopi ya. Gimana? Oh pahit toh kopimu iki, nggih. Kopi piye toh iki pahit ge? Aku udah buat yang manis tadi sesuai Udah buat request. yang manis mana Manis gak enak, kan? gak enak pahit. Enggak. Gak wis ora coba pindho-pindhone gawe kopi pahit ngene iki, ndak penak ning keluarga. Balik nang kono, kopi nih. Ya wis, aduh nyantol. Udah tuh sayang jangan marah-marah terus tuh loh. Ambung sik. Ya. Hah? Nah ngono. Delok wong akeh ora penak. Alah yo. Iya. Congyang. Keroncong. Gayang. DJ Production Asoy. Ojo nesu-nesu terus tuh mas. Kayak mau kopi pahit tak? Gue nesu. Manis oh. Ruwakno iki lho. Aku karo Ya weh. nyanyi. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso rasaku tuh nganggo mecucu emanen paras bagusmu ndak beda karo atimu rungono tembangan manisku. Duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Ngapusi. Sing bener iki. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun nono ngancani ning saben dina. Aku wis gak marah iki. Tenane. Tenang wis gak marah. Wis gak marah. Sepenting sesuknya nek kayak kopi aja pahit-pahit ya. Ya, sepurane mas. Iya. Minta maaf. Iya, saya musik. Ya. Congyang, Asoy, Keroncong gayang lagi. sikat. Sikat Cintaku apa cintamu? cintaku. Sikat lagi. Yo. Cintaku mbok yo sampun leh nesu kabeh iso rasaku tuh nganggo mecucu emanen paras bagusmu ndak beda karo atimu rungono Tak rumokne iki. tembangan manismu.
koya senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ono ngancani ning saben dina. Si Katrin bareng si Duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumen ono dina liyane bakal tak upayake do kepiye carane. tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ono ngancani ning saben dina. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ono ngancani ning saben dina. Canghiang DC Production Asoy. Terima kasih Ari. Sama-sama Mas. Rodo ki berputar, kadang nang isor, kadang nang dhuwur. Tapi luwih enak nek mapan kaya ropang. Reda panguripan. Sis, Mbak Ririn. halo. Jayang Mbak Resti Bersama Mbak Ririn. masuk. Sampun mboten enten tenan
selalu dicampakkan. Mental health hatiku acur, temu kebaikan tetahunan. Kepikiran selalu terbayang-bayang, meski disepelekan ku coba mengusahakan. Setongo sopring ku berjuang, cintaku takkan pernah lekang. Kowe tetap tak sanding, rasaku tak berpaling. Aku tiada tanding, ku pastikan happy ending. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab setia, aku juara. Coba salen sithik bae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Desain Production. Wah, gang apa sing ngangeni iki, Kak? Gang Doli bola iki. Gang Doli. Gang Doli sing kanggone arep lho, Mak. Kudu melu, ora melu rombongan jemput jam 3 pagi. Ayo kowe guyu. Ayo, Gang Doli. Kudu manut rombongan iki. Ora manut rombongan ringkus. Cong yang DC musik. Song yang janses janjeni tenan. Bersama ketua rombongan. Kabeh pancen luputku, ninggalake sliramu, nganti nekat tanpa aku, jegur neng lokalisasi. Ketunku kepati-pati, wis rumangsa jalari, kepiye wae tak goleki, ning ra ngerti nyang ono koci, jarene wis didandoli, ake-ake tak tututi, jare wis neng Kalisari. Guyangan baben lan bayanan, kabeh wis tak lacai.
sayang kirim layang mapanmu ono ngendi Cong yang DC musik Janjeni ses gayeng pol Tunku ke pati-pati Wis seru mongso njalari Neng endi wae tak goleki Ning ra ngerti neng endi tak parani ana koci jarene wis pindah doli ake-ake tak tututi jare wis neng Kalisari parani ono koci jarene wis pindah doli ake-ake tak tututi jare wis ning Kalisari Jangan baben lan bayanan kabeh wis tak lajahi oh sayang kirim layang mapanmu ono ngendi Bali Bali man Halah, timbang kesuwen munggah kaji, aku numpak perahu, lah layar iki.
becik bali wae tening esuk-esuk tumanten nyambut gawe. Nah, kira dhewe ta barake lek Dames nyanyi mbok kon alah nenggone Mas DC Production langsung tembus wonge. Sing di omah super. Aja lali didelok. Oh. Gepuk penceng. Ya, Cahayan DC aja lali. Wis langsung gas. Super.
tak rewangi kerjaan bengi. Montang-manting sampai kau ngawi barang iki lho. Nek ra demi kowe demi sapa? Songeng lagi. Mas aku bali arep nepati janji tak jaluk kowe ra ngapusi lungaku wingi amung golek rejeki tak bukteke kowe aja beda ati wis seprene suwene aku lunga ninggal kowe adoh parang ya mung dinggo kowe aku liwat omah atau wong tuwa demi kowe ben supaya tetap mulya tresnoku ora bakal ilang senajan adoh parangku setiaku karo kowe tekan matiku yo aku lunga ora ngilang nanging mergo kahanan aku ora ngapusi bakal tak perjuangkan mikir masa depan karo golek modal dinggo sesuk rapi duduk di pelaminan muga Gusti ngejabahi aku kowe dadi siji bakal urip bebrayan aja wedi kelangan aku ning sandingmu ngancani uripmu mergo ya mung kowe sing gawe seneng atiku wis seprene suwene aku lunga ninggal kowe adoh paran ya mung tinggo kowe yo aku liwat omah atau wong tuwa demi kowe ben supaya tetap mulya tresnoku ora bakal ilang senajan adoh parangku setiaku karo kowe tekan matiku yo mergo tresno aku bisa adoh paran jaga rasa godaan teko nanging aku ora ngiwa saiki wis urip bareng dan seneng dilakoni ana kowe aku wani ngadepi urip iki matur suwun wis gelem nampa aku sampun percaya karo janji-janjiku bakal tak jaga tekaning patiku kanggoku awakmu kuwi harga diriku wis seprene suwene aku lunga ninggal kowe
tali kotang iki tak simpen tekaning pati tali kotang saksi tresnoku kang suci. Dek, yen awakmu ora iso ditali, ya tak udari. Ya wis Mas, udarana. Pancen iki pilihane wong tua. Duh. Sampe lagi, Mas Jasu. Iya, Mbak Riri. Aku jadi sedih iki. Biyen wis tak tukoke wujud tali sak kotange saiki ne lako ilang sak kabeh lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki. Senajan regane nemeu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu opo kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kotang. Tak simpen tekaning pati tali kotang saksi tresno bukan suci. Sakjane tresno kang suci kok kok tega ninggalne aku. Ora ngono Mas. Jan luhur. Koke wujud tali sak kotange saiki ne lako ilang sak ririne lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo jasun iki. Senajan regane nemeu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu
rasane kowe ilang ning ngendi aku goleki tali kotak. Iki tak simpen takaning pati tali kotang saksi tresnoku kang suci. Tali kotang saksi tresnoku kang suci. Tersuwun Congyang DJ Musik Asik. Asai. Mak, ayo. Aik. Wis tuwa sing eling. Eling aben. Jansi. Monggo. Kandhanane angel. Iki ben nyeni mak iki. Apa mak iki? Jamu. Jamu. Jamu apa? kanggo pemuda. Jamu pemuda. Pemuda nyenengne ati iki. Yo sak simpli sithik edeng. Iki ora jamu iki. Apa iki Putra Wali iki? Iki Araska iki sithik edeng. Ngundang Araska Araska. jamu lho. ngundang entan kono golek senukan. Mister Mendem ngene ae. Heh, ini nembang Mister Mendeme porem koyoke. Ayo. Kondo diumarake cilaka aku wis matur men seneng omongan lantur wis tak aturi yen vodka marake lali banjur ngunjuk bir sampean dadi nekender. Ora tak gagas penting sesa tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo wareg. Jomo namuni nuturi kaya piyai ditokne wae yen mandem lang losor dhewe.
kena tak kandhani yen ngono aku rasudi lilakno aku bali wong tuaku kuat ngingoni Aja cekak atimu wis tak cukune lelakonku pancene bener kandamu mergo mendem rusak awakku yen wis mari kanca-kanca dipamiti syukur wae mendeme ditinggalake selamat tinggal kancaku leren nondugal dongakne kuat mendem wis ora kumat aja kesaku hek ya bolong pancen gayeng bolong ora tak gagas penting sesa tuku beras ora tak anggap penting anak bojo arek aja munamuni nuturi kaya kiai ditokne wae yen mendem lang losor dhewe Congyeng musik jan gayeng ra kena tak kandhani yen ngono aku rasudi lilakno aku bali wong tuaku kuat ngingoni aja cekak atimu wis tak cukup lelakonku pancene bener kandamu mergo mendem ngrusak awakku yen wis mari kanca-kanca dipamiti syukur wae mendeme ditinggalake selamat tinggal kancaku leren nondugal dongakno kuat mendem wis ora kumat nang Maria Bolo
Lilo aku iki wis lilo senajan loro ning jero dodo yen pancene wis nasibku kudu pisahan karo awakmu.
Matur suwun ya. Wis nerimo aku neh meskipun kemarin itu kekilafanku sing sangat berlebihan. Rapo Mas, sing penting awake dhewe saiki bareng. Siap. Aku ora bakal ngulangi neh kok. Janji. Janji. Aku wis sadar aku nglarani. Aku wis sadar dolanan ati. Wis bolak-balik kowe ngarani. Opo aku iki mikir golek ganti. Ojo boleh ganti. Gak apik. Sing wingi kudu liyo ning mburi wis nguwatke hati. Ngapurane sayang ora tak baleni nglarani atimu sing suci. Ngapuranen aku wis gawe lara atimu, ora bakal tak baleni lakuku sing kaya wingi. Matur suwun isih buka ati. Aku janji karo kowe tekaning mati. Rangkulan aku kegepen aku ora perlu ngapura kowe wis tak ngapurane mending saiki awak dhewe mlaku bareng nyawiji koyo wingi. Tongyeng DJ Production Keroncong Kanyang Asoy bersama Mbak Resti. bersama Yesus. Asoy. Sing wingi yo wingi kudu liyo ning mburi wis nguwatke hati. Ngapurane sayang ora tak baleni marani atimu sing suci. Ngapurane aku wis gawe lara atimu, ora bakal tak baleni lakuku sing kaya wingi. Matur suwun isih buka ati. Aku janji karo kowe tekaning mati. Rangkulan aku kegepen aku ora perlu ngapura kowe wis tak ngapurane mending saiki awak dhewe mlaku bareng nyawiji koyo
selesai bersama Mbak Resti. Bersama Jason.